Nunggang gajah telale lar singgih. Pulang rumah rang balik. Jim setan rekasa. Amulya mrengat tawang towang prajamu. Ayu, Sida. Laheng awek nam astu purnama sida. Laheng awek nam astu purnama sida. Laheng awek nam astu purnama sida. Samya siapa narapunaya bibit ora ora dirasa rasa rasane sarira ayu ingkang tinebung ayu ingkang tinebung iku dagya lakase mangya mulyane jiwa ragane. Bapa Prabu Duryudana dwarining sun Werkudara den kapareng. Den kapareng alun ngantika dwarining sun Werkudara. Awik namastu promosidem om awik namastu silat mringgang jagat karono sirang tundra kawisisaning bisana sono sinamung nang wis tumaksih wis nandun lampahing duda jinandur tutur katela tetula-tulat mring rading paradya pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing kupita tong renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggunggung sangur wengkata sidebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha narik tuteng basa dongeng gunung musurasa yen naras saya karaos mula jaru angrasa wani wring diri rasa mangsa krumangsani liru janma ngelu kaca jarwe wudu kaujan carita becik wis gemelar jerik pagliran ya Gusti Chandra mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Chandra daru nyangkartika wis kinurba kodrating kawasa sahari radra ngedri bawana polateking duksina gilir gemanti temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tedung lan tangkar tumangkar sinarambun toya jawah madeng rembya dado pandang kutu-kutu walang atuga buronono yang buronto dado branan tanpa wijalan padang terawangan sinari sang hyang retnawi ingkang arsa murbawani jagat munggung jagat wetan nduk mungup-mungup mungguh kalengan wukir abang merngangah lamun gagsaya ndilat-ndilata bumi. Tan petawis dangu soleh kawula tasih dene luar sanga biya buka karep Tegal Sawai anglur silur taten pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggring raja kayane sawane ana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Arkasa dangu inggih wis katon meluk sinari jagat ugi papat lor kidul tan kulon sinaring jagat kang sawya rebut bata rebut teja rebut kukuwung prandere datan wonten ingkang madhan kenging praja negari ing Ngastina ya negari Gajah Hoyo ya Liman Benawi ya Guru Janggala apan jare kenal pambukaning kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paninggal kapantok uruting cakrawala maneh-maneh cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gosirong kinarya sing beksi lawet bang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jember kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe ron klopo bumi subur pasiden mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening tirtane. Iline pinara para playune tinampi waduk binendung-bendung. Kinarya angelini sawah yang pategalaning Narakisma. Mokal pangolehing tetani bebasan tatanana bumi sajeng gengkeng sela sedaya tinanduran kang ora kapipandya Bathari Sri. Anglar masa binanyuh Rukmi Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pantegan go plijeng karep bujuk godhongane. Ambe kowe nganti kaya manglung mangon wetane. Polo kependhem, polo kasimpar, polo gumantung sadotan kuciwa jinawi. Tukulan kang mambeh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun siang. Aglaring mangunan lamun manci sarep surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatanana carane kandhang nganggo kinancing malang. Labet tebih saking tindak durjana cuti. Sawisa yaksa kapti akare luring nusa bangsa. Duwe negari Ngastina. Ana go ngimbangi gunung anggung ruksa mri lestari runtumurun ratu merak. Sadu dadi guru-gurukaning lengkungan langkung-langkung lamonto tinalite sampun samya sampun ing sanggeman. Sampun tebih saking tindasan saya sinan saya winata windananing momat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jati jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negari Ngastina lan Kusuma manjik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukra jinawi kemari pakarta tata turta raharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagat dhuwur kusetur tatu kuncarane turta kasuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusarane ngadil bangsa negari Ngastina menanging den ucap dasa nomor sang nata dasa 10 nama wis mestani jejulu sang nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Witana, ya Sang Prabu Suyudana, ya Sang Kurupati, ya Sang Kurawendra, ya Sang Dastarastratmaja, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsa. Nalindra pepakuning bumi anggung anjejekaken kautama risa juga lenggah madaing dampar solo. Ora montor-montor sipating Bathara Yayah. Dewaning kasugiyan Sang Hyang Bathara kuwi Angujawantah. Binayang bayang Sang Janing Purhapsara Hapsari. Kawis ketingal panggung ketanggu Jaka paloro-loro. Yayara ping samudra daratan datan kantun misuanipun Sang Hyang Anung tetungguling praja. Negari Ngastina mewah Sang Janing Mara Kadang ingkang sampun ketingal ngaglam bergagah. Yayah prayit nanggewuk. Nenggih menika wernanira pisawanira pepati negari Ngastina pidalem ing Plaza Jenar. Nenggih Sang Rikana Patih Harya Sengkuni ya Patih Harya Suman ya Raden Trigantalpati. Mangga Sang Rikana Patih Harya Sengkuni maranata sangya para kawula miwah sangya ing para wadyabala Amandyaraga Seba. Wonten ngarsaning Sang Nata Sang Prabu Duryudana Sang Prabu Jaka Witana. Talu semanten datan kantun wiswanipun lujeng negari Ngastina pandhita ing Sukalima. Nenggih Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Resi Kumbayana, ya Sang Baratwaja Putra. Magrung Sang para kawula samyang bilih wonten pandhita enggal ingkang rawuh lenggah wonten praja negari ing Ngastina nenggih. Ingkang lenggah wonten sapemureng Sang Nata Prabu Duryudana nenggih pandhita ing awu-awu langit. Nenggih Sang Tapa Begawan Kresna Pandaya. Datan kantun sangya pisewanipun Sang Hyang Pangeran Pati. Negari Ngastina miwasaning para kadang Sata Kurawa nenggih ingkang ngandhepani nenggih Sang Raden Arya Kartamarma satriya ing kaya tinalang. Dalu kala semanten Sang Prabu Duryudana nampi rawuhipun ingkang ngraka ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Balarama ya waning Pintu Wasijaladra ya Sang Anom Kakrasana. Tanpa semanten Sang Hyang para kawula samya ganting pasisiran. Jejel riyel arapet pepet bibit. Prasasa tata pandegul tatan posela. Laben sekatheng maruseba ing jaya mludak gendera runtik umbul-umbul. Kekiterangan danu yayah monding mangsa labu. Payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendheng tumbah ing ngrangep jati ngarani mangsa katiga. Parandene dal didem sindem madarik pasewakan. Tatanana jalma ingkang anyabawa, tatanana bare walang alisik. Taun semanten sangya para kawula namung ngrantu mamantu-mantu sabda tumamang ngendikaning Sang Nata Prabu Jaka Pitana. Dumadan ngangseking sangya para sata Kurawa. Samya ngangsek wisawani. Dada kumali semandika Sang Prabu Duryudana ingkang bendera kababaring lesan. Anon lagune Kurawa ing eling ana padine Sang Abimanyu. Gon sembani ring ulun ngapurpa risang amur bengrat mring sananing kang mring kanan sing tasih. Mawe boko kang sawega Sritinon neng pasewakan bosana maneka warna sepak puspiteng udyana miwang manjra sarawa rukma ranggeng manik nara nara wata Obro prabanya kang sumerat kenyaring teja leliwaran ler ki lajisiring raden wong wimbo kekandha mrek tiuping ma ruta mando saparan mangambar kongas lang lang kate neng ka awan sapa sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya ya Kresna laku sireng prasu rama menyewangkan wajah naka wong dulur narada kapanggya Tegal wi lore melu karya sang abupati sang bupati Dewang Sukmana mangkat diliruwi ana sasmit tanding sun jagat wasisaning Bathara paman Pati Arya Sengguni. Ayo dadiake kaget pekeni si paman Pati Arya Sengguni. Dene sira ingsun pijan ngarsaning mandira paman Pati Arya Sengguni. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu Jaka Pitana. Pengayoman kula wonten ing madyapada prapteng delahan nggih anak Prabu Duryudana. Sakalangkung padukami dumateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih dewaji sesembahan kula anak Prabu Jaka Pitana. Paman Arya iki kateparan gun sira ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun. Paranata tata rakita ing kaprajan negari Ngastina maratiake aturna kelan panjenenganing manira. Samendang aja nganti kang karempin. Paman Arya Sengkuni. Menawi paduka andangu bab tata ragiting kaprajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe anguciwan inggih. Para kawula samya sayek seka kapti akarya luhuring nuswa bangsa tuwin negari ing Ngastina mandhapipun dhumateng para prajurit Sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridhaning aperang. Sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih ingkang paman ing kepatihan remuk ngasawurna putung sumangga kabandemna nggih dewaji sesembahan kula kawula nok-nokna ninggih. Paman Arya iki gawe bombong teko jangkep kang dadaturira paman ora liwat pakaran ingkang utama tindakno selawase urip Paman Pati Arya Sengkuni. Nokna ninggih nggih menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nanging dereng lan sasampunipun kepareng ingkang paman ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kawula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana. Ibu-ibanipun dosa menapa sartanipun walat menapa ingkang badhe dipun dawaken wonten ngarsanipun ingkang putra. Wonten kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging kula semanten paman jengandika menika ingkang minangka dados nayaka punggawa praja negari Ngastina tartentu ingkang putra ngaturaken utawi anampi sembahipun paman Arya Sengkuni kula tampi dhawah sami-sami paman. Mboten langkung kasekecak lenggapat jengandika paman Pati Arya Sengkuni wonten praja negari Ngastina paman Arya paman Pati Arya Suman. Kawula nokna ninggih sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu bisawanipun ingkang paman ing kepatihan dinten sakmenika wonten Datulaya praja negari Ngastina kawula nokna ninggih. Nun mangke bapa depan bapa depan turning Sukalima bapa peneban Kumbayana sarawu paduka bapa depan turning Sukalima ingkang putra pun Duryudana ngaturaken karaharjan rawipun bapa depan Durna bapa depan Sukalima. Oh lole lole astaka swala sila pertapa sumorante sumorante hawela hawela kamanaga kula kaprit kantil buntuting selikur kula nakna ninggih anak Prabu sakalangkung paduka anak Prabu Jaka Pitana nimbali dhumateng pisanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Dinten sakmenika wilujeng pisanipun ingkang bapa mboten manggalangan setunggal punapa. Oh kepareng wilujeng sowanipun ingkang bapa kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklim kula mugi katur kunjuk wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana. Bapa depan Durna iki mboten langkung mugi kasekecaken negahipun bapa depan Durna ing Sukalima bapa depan Kumbayana. Nokna nggih sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu Jaka Pitana. Apa dene sira Dimas Kartomarma padha kanthi raja sapraptane Dimas Kartomarma ing Tirta Tinalang nggone sira ingsun pijen ngersani kemanira Dimas Kartomarma. Mbah nuk-nuk niki dewaji sembahan kula wanter sabda paduka miji dhumateng pisanipun ingkang abdi pun Kartomarma sinuwun. Pareng paduka miji dhumateng pisan kula wilujeng pisanipun ingkang ngrayi ing Tirta Tinalang mboten manggalangan setunggal punapa nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Rata Sinuwun Prabu Duryudana sinuwun. Ya ya Dimas Kartomarma tak tampa gawe lega legawanipun kakang ora lewat pangesturi wong tuwa wae tampan ana Dimas. Mbah nuk-nuk niki pareng pangestu paduka badhe kula cancang pucing windu mawing midang rumeting werdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan diwaji sembahan kula lan tatanan barisan Purwadya boling padha gantung sibuk aja nganti kang padha saur manuk jeneng Sanadya babarake tunanem brahma wigatine pasewakan Dimas Kartomarma. Mbah nuk-nuk niki menawi ingkang sampun paduka dawuhaken sinuwun tartentu kula mboten badhe suwala nuk-nun ngestaken dawuh. Nun mangke Koko Prabu Koko Prabu Baladewa ing Mandura Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama saraha paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang arayipun Duryudana ngaturaken kasugengan sukaraharjan miwah budya pangastawanipun ingkang ngrayi mugia katur kunjuk wonten kersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu Ngara Wayapura jagat Pandhendra Jaladewaku. Yayi sakalangkung paduka Yayi Prabu Duryudana amiji dumateng piswanipun ingkang ngraka ing Mandura dinten sakmenika wonten Praja Negari Ngastina. Mboten langkung wilujeng piswanipun ingkang ngraka ing Mandura. Mboten manggalangan setunggal punapa. Sowan kula tebih saking Rubeda Nirbaya Nirwikara Nirsambikala. Yayi pudha pangastawa sampun ingkang ngraka tampi akarya bombong tyasmanipun ingkang ngraka ing Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngraka ing Mandura mugya katur wonten ngersanipun Madhu Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Bapak Mandura iki utawi Koko Prabu Baladewa iki sampun kula cancang bocah ing dumawing mijang rumeting werdaya. Dadosaken cahya nercahya daging rah kajiwanan. Mboten langkung kasekecak mlenggaipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Praja Negari Ngastina mriku. Koko Prabu kawula nuri Yayi sampun boten kerang prayogi piswanipun ingkang ngraka ing Mandura dinten sakmenika. Anggen kula lenggah sowan wonten Praja Negari ing Ngastina Yayi Prabu Jaka Pitana. Paman Arya wonten timbalan anak Prabu. Meski mawon damel kejut bebek cibek penggalipun Paman Patih Arya Sengkuni miwah sakjaning para rawuh para andunganan tetungguling Praja Negari Ngastina ingkang dinten sakmenika kula aturi rawuhipun wonten Praja Negari Ngastina. Paman Arya saestu ingkang putra pun Duryudana mriku namung badhe ngaturaken wigatining pasewakan teka kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Paman Arya Sengkuni, Paman Patih Arya Suman. Kawula nok-nokno ninggih nggere Dewaji nuwun sewu. Teka damel bingung kaget sutaning penggalipun manahipun ingkang bapa ing kepatihan teka dinten sakmenika. Nggih paduka anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Nggih kula nuwun sewu. Menawi tumunten kepareng tumunten kawedharna ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang setana miwah nayaka punggawa miwah para kawula negari ing Ngastina nggerawi kula dherekaken manjing wonten saklebeting kedaton apan catur netra kalaman ingkang bapa ing kepatihan. Saestu kula namung badhe nganglungaken janggane lengaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana. Paman Arya nggih estunipun wontenipun ingkang putra karawaken rawuhipun Koko Prabu Baladewa dinten sakmenika namung badhe kula suwuni pamrayogi sartanipun badhe kula suwuni pertiga nilingaken karna mastuti sabda tama pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Lang-lang ramyaning kang driya liriwang candra katawangan sumu ing das katuritan limut kabyarcaning rujit rem-rem ing driya manawung kakuwung ing yang wisesa kakuwung ing yang wisesa Jagat Dewa jagat pangestu Ngara Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang arahipun Duryudana kula tadhawatana teka dinten sakmenika kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Koko Prabu Baladewa mesti kemawon sampun mriksa bilih dinten sakmenika ingkang rayipun Duryudana mriku anampi rawuhipun pendhita enggal katon brahmana anyar katon ingkang sampun sekawit lenggah wonten tigang candra wekdalipun lenggah wonten praja negari Ngastina. Koko Prabu saestu anggenipun ingkang arayipun Duryudana mriku meguru anyar paribasanipun teka kula ngrawaken Koko Prabu Baladewa. Jeryatanipun paduka mriku ingkang dados sesembahanipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Paduka Koko Prabu Baladewa mriku ingkang dados kiblatipun ingkang rayipun Duryudana. Pramila gandheng samangke paduka sampun prapta wonten praja negari Ngastina. Enggal-enggalo paring dawuh kados pundi sarananipun lan pamrayoganipun Koko Prabu Baladewa. Anggenipun ingkang arahipun Duryudana meguru enggal katon mangke sajak sampun tinarbuka penggalipun wondene Sang Begawan Kresna Pandaya ngamu-awu langit menika badhe angrukunaken antawisipun Pandhawa miwah para sata Kurawa. Ya pancen mriku ancas gayanipun pepremban Kresna Pandaya. Nanging nuwun sewu, perkawis ingkang nomer kalih ingkang ngraka ing Mandura menika ingkang kirang sarujuk kula ingkang boten trep miwah kula boten ayogyani. Jalaran kula nuwun sewu. Perang Gedhe Bratayuda menika kodrating dewa. Perang Gedhe Bratayuda menika ingkang damel utawa ingkang duwe gawe menika mboten kok namung titah, nanging Perang Gedhe Bratayuda menika ingkang duwe gawe menika jagat lho Yayi. Nggih. Lah kamangka nuwun sewu. Wontenipun Begawan Kresna Pandaya prapta wonten praja negari Ngastina menika anggenipun badhe amurangaken Perang Gedhe Bratayuda menika kirang trep jalaran kula nuwun sewu. Perang Gedhe Bratayuda menika dipun lampahi dening turasing Barata. Nuwun sewu. Nuwun sewu mboten kateges kula menika ngina, mboten kateges kula menika ngembe dumateng gurunipun anak utawi Yayi Prabu Duryudana mboten. Nanging kula tak nyuwun priksa napa Sang Begawan Kresna Pandaya menika mangertosi peranganing merdinipun Perang Bratayuda. Pupuneban Kresna Pandaya. Ana dawuh menapa nggih anak Prabu? Menapa paduka mangertosi dumateng peranganipun miwah werdinipun Perang Ageng Bratayuda? Wilah jagat dewa Bathara ung ilahing sekaring bawana langgeng yen to mungguh pun bapa mung mangkene nggih. Perang Gedhe Bratayuda kuwi perang ingkang ora ana paedahe. Perang Gedhe Bratayuda kuwi perang sing mung gawe pepatine antaraning siji lan sijine. Perang Gedhe Bratayuda mono mung bakal mecah belah antarane Pandhawa lan Kurawa. Jernyatane Perang Gedhe Bratayuda kuwi isine sartane surasane Perang Bratayuda kuwi Pandhawa ingkang mung tansah keduga kepengin ngukup kukupan negara Ngastina sak jajane. Kusik Preban. Yen to mungguhmu Perang Gedhe Bratayuda ki werdine kaya mangkono, mungguh Baladewa luput. Lupute nggon napa sinuwun? Mengko dhisik. Perang Gedhe Bratayuda kuwi kaperang dadi rong perkara utawa telung perkara ya iso. Siji, Perang Bratayuda. Perang Bratayuda, Branta kuwi teges tresna, yuda wis ngarani teges perange wong sing kasma. Ya kuwi kukupan negara Ngastina sak jajane, sak isine, sak jembare praja negara Ngastina. Kuwi Perang Bratayuda. Perang Bratayuda. Ya. Banjur ingkang angka loro, Perang Bratayuda. Brata kuwi teges laku, yuda wis ngarani teges perang sing nganggo tatanan, perang sing nganggo laku. Perang Bratayuda kuwi dudu kok perang sing ampyak awur-awur, nanging pancen perang sing nggunakake tatanan, ora kena sageleme dhewe, ora kena sembrono nalikane nglakoni utawa miwiti Perang Gedhe Bratayuda. Perang Bratayuda ya pancen kuwi sing angka loro. Banjur ingkang pungkasan utawa ingkang kaping telu, Perang Baratayuda kuwi teges perange trah Barata. Barata kuwi wis ngarani, yuda kuwi teges perang. Perange trah Barata. Trah Barata kuwi sapa? Trah Barata kuwi antarane Pandhawa karo Kurawa. Lah saiki tak takon. Sampeyan mapan ning Praja Negara Ngastina kuwi sampeyan dedeke apa? Sampeyan derajate apa? Sampeyan pernahe apa antarane Pandhawa karo Kurawa? Wila jagat dewa Bathara anak Prabu Jaka Pitana. Wonten dawuh Panembahan. Apa aku mbok keparengake maju nggonku matur ana ngersane Prabu Baladewa kae? Menawi panjenengan paduka Panembahan turu badhe Panembahan Kresna Pandaya badhe muja atur sabda pangandika wonten ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Kula sumanggaken Panembahan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kembang. Pindha kembang ngajaping tawang. Susul angin nganti nggone myanggali ing kangkung paksi bar pindha kombang angisep matu sarining tawang. Ong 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 Mas Tungkara sidam sekaring bawana langgeng. Prabu Baladewa Begawan Kresna Pandaya iki ya dasar kepara nyata. Engko sik sinuwun. Ning atase aku iki pendhita ning Praja Negara Ngastina aku tansah dipundi-pundi. Ning atase aku iki ning Praja Negara Ngastina tansah diajeni. Kowe ning kene jejere dayoh lah kok teka tanpa nggunakake basa, tanpa nggunakake tata krama. Waduh waduh sinuwun apa pancen kaya mangkono. Lagak-lageane wong Mandura. Gusti, Gusti. Aja nyaru wuwus pakartimu aja. Sageleme dhewe gunemu Begawan Kresna Pandaya. Gusti. Nggonmu maju ana ngersane Prabu Baladewa ngungkurake Yayi Prabu Duryudana kuwi lha kok sajak. Teka kowe njaluk ana rembug wigati kalawan Prabu Baladewa. Nanging dudu kuwi kok sing arep tak omongke. Kowe ngandhake yen to Prabu Baladewa ora basa kalawan Begawan Kresna Pandaya, engko aku tak takon. Apa sakploke kowe guneman, apa sakploke saksuwene kowe jagongan kalawan Prabu Baladewa, apa kowe ngabekti, apa kowe ngajeni kalawan Prabu Baladewa? Weladalah. Aku iki wong tuwa lho sinuwun. Ora ana jamak lumrahe wong tuwa kok ngabekti, ora ana jamak lumrahe wong tuwa kok ngajeni karo taruna. Aku tinemune werda tinimbang Prabu Baladewa, Prabu Baladewa ki tinemune taruna. Lah kok Prabu Baladewa ora ngabekti kalawan Begawan Kresna Pandaya. Ngene, bakune ngene. Tinimbang perkara iki mengko kedawa-dawa. Sing baku kowe wis kelakon sak pejagong adu arep sak pirembakan kelawan Prabu Baladewa. Merga tumrap Nata Mandura. Nek kowe pengin diajeni kowe ngajenono, nek kowe pengin dibasani kowe basanono. Nanging yen to kowe ngajeni wae ora, kowe basani wae ora, aku tangeh lamun sudi mbasani ngabekti kawan kowe Begawan Kresna Pandaya. Weladalah ngono ya. Ya wis ora dadi ngopo. Ndak rasa perkara iki ora bakal ndak petung sartane ora bakal ndak pikir banget-banget. Nanging ngene ya sinuwun. Panane Begawan Kresna Pandaya lungguh ning Praja Negara Ngastina iki. Sayekti aku mung kepengin nggenahke sartane mung kepengin benerke adeg-adeg ingkang ora bener. Ngluruske barang ingkang bengkong, jejeke barang ingkang doyong. Kamangka nuwun sewu. Nggone anak Prabu Jaka Pitana urip ning Madyapada madeg nalendra. Ana ing Praja Negara Ngastina iki ora jenjem sartane ora iso ayem. Nggone lungguh dampar negara Ngastina mung merga saka anane para Pandhawa ingkang isih gumelar ana ing Madyapada. Pramula Begawan Kresna Pandaya krungu kondhang sartane krungu kabare. Pendak-pendak Prabu Duryudana nganake pasewakan mesti ingkang dirembug ora liya kejaba Amung gawe karti sampeka kepiye nggone bakal mateni kelawan para Pandhawa nanging mengko dhisik sinuwun. Praptane Begawan Kresna Wandaya ning Praja Negara Ngastina iki bakale dadi pepadhang pepajar tumrap penggali anak Prabu Jaka Pitana jalaran nuwun sewu. Ning atase Pandhawa lan Kurawa iki isih tunggal darah, isih padha-padha kelebu trae Prabu Barata. Nanging kena ngapa kok padha cecungran, nanging kena ngapa kok padha nganakake dak-dakaning masulayan. Padha darda, padha padu-padudan lan sakpiturute mungguh Begawan Kresna Wandaya kuwi ora trep. Mungguh pendhita ngawu-awu langit kuwi ora pas sartane kuwi ora netepi dharma, sartane ora netepi bawa laksana minangka wong kekadangan urip ning Madyapada. Kusik. Kusik ngene Begawan Kresna Wandaya sik ngene Begawan. Anggone Pandhawa karo Kurawa ora rukun kuwi merga ana sing benthik-benthiki. Mesthine wae yen to Kurawa ki ora ngingu salah sawijining menungsa sing tansah benthik-benthiki. Gawe mitenah icuk-icuk kono icuk-icuk kene adu kono adu kene ngelek-elek kono ngelek-elek kene. Mesti wae Kurawa ora bakal dadi sengit, ora bakal gething keburu sengit karo para Pandhawa. Bener-bener sinuwun mancen kaya mangkono. Nanging nuwun sewu. Ndak rasa dudu kok Kurawa sing ngopeni kalawan menungsa ingkang tansah benthik-benthik. Dudu kok Kurawa ingkang tansah leladi sartane ngayomi kalawan menungsa sing gawe daredah. Icuk-icuk kono icuk-icuk kene dudu kok Kurawa nanging mungguh Begawan Kresna Wandaya sing tansah benthik-benthikke kuwi ora liya ya mung pujanggane para Pandhawa sing jeneng Nata Ndarawati Prabu Kresna. Mula kang saka kuwi dimen supayane Pandhawa kang kelawan para sata Kurawa bisa rukun sepisan perang gedhe Bratayuda kudu diwurungake. Ping pindhone sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah benthik-benthikke antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi kudu disirnakake sinuwun. Aja mun tableh kinentap duka yayasinipi netra kocak ngontar andir yen sinabet mring sakedheng murup dadi tahono. Oh, panus maring jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Begawan Kresna Wandaya ndruwili ucapmu kaya grojokan wete kaya betet sewu nembo pategalan. Kowe ngrasani adhiku Ndarawati, kowe ngrasani Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, apa kowe ora mawas ning kene iki lungguh kadange tuwa? Iya, nek pancen ancas gegayanmu ingin murungake perang gedhe Bratayuda tak sumanggake. Kuwi sakarepmu, kuwi sakarepmu. Ancas gegayuhanmu pengen ngrukunke Pandhawa lan Kurawa kuwi sakarepmu. Ning kowe ngucap ngrasani karo adhiku Ndarawati, Baladewa ora iso meneng. Perkara iki tak kandhake adhiku Ndarawati, Kresna Wandaya. Jagat pangestu karo ayah Ndara jagat anak Prabu. Wonten dawuh. Iki mau sing ngakon mandheg sapa? Nuwun sewu. Kula piyambak mboten mangertosi perkawis menika. Weladalah. Lah kok dadi kriwikan, dadi grojokan, guyon dadi tangisan kanane kaya ngene. Yen to munggo Begawan Kresna Wandaya, yen to ngasi kae mengko sing jeneng Prabu Baladewa tekan negara Ndarawati ngaturke apa sing dadi aturku. Kriwikan dadi grojokan negara Ngastina lho anak Prabu. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kombangang ajaping tawang susu angin ngendi nggone. Oh, lole lole asaka swalase la pertapa sumorante sumorante welah welah. Kula nuwun sewu lha anak Prabu ingkang bapa ing saka lima sumela atur. Bapa bantur kados pundi? Nuwun sewu lho, Nger. Ingkang bapa menika sampun taun-taun gula mentah kalian pun para Sata Kurawa. Wiwit para Sata Kurawa tasih kunca ngantos sak menika gelung, wiwit jambang ngantos laprang. Ingkang bapa ing saka lima menika ngraosaken sakit saklebetipun manahipun ingkang bapa pun Kumbayana. Nuwun sewu lho, Nger, jalaran sasampunipun Sang Begawan Kresna Pandaya prapta wonten Praja Negari Ngastina. Oh, manahipun ingkang bapa ganjil. Manahipun ingkang bapa ing saka lima ganjil. Jalaran kula nuwun sewu. Kula menika ingkang sampun dangu dipun dadosaken pujangga nujung negari Ngastina. Sakmenika sampun wonten nujung enggal. Teka paduka anak Prabu Duryudana mboten ginakaken malih dumateng ingkang bapa ing saka lima. Keparengipun Bu bantur kados pundi? Oh, nuwun sewu, Nger. Tinimbang kula teng mriki mung nganggur. Tinimbang kula teng mriki mung lara-lara. Keparenga kula badhe wangsul wonten pertapan saka lima anak Prabu. Nalendra marwa sing sang katriga mulung. Katriga mulung mangroma ing wadya karadha kara. Kordha krore kakiri kiri. Oh, jagat dewa Bathara Bapa depan Kresna Pandaya ana dawuhmu apa anak Prabu? Lah kados kados mekaten kawontenanipun para Sata Kurawa mewah kawontenanipun Praja Negari Ngastina ingkang putra pun Duryudana dipun tilar dening para priagung-priagung ingkang sampun dados cagak tuwak bebenteng negari Ngastina. Wiladalah. Yen to mungguh pun bapa perkara iki ora usah dipenggalih banget-banget. Jalaran nuwun sewu lho, Nger. Ingkang baku pratanipun bapa sowan ing Praja Negara Ngastina iki sartane wis mbok anggep kaya dene wong atuwamu sartane gurumu dhewe. Aku anane Begawan Kresna Wandaya ning kene iki aku mung kepengin ngrukunake antarane Pandhawa lan Kurawa. Iya. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan. Yen to negara Ngastina mung perkara kelangan menungsa-menungsa sing ora ana pedahe. Ora ana gunane ning Praja Negara Ngastina ndak kira ora bakal ngelongi kekuatan Praja Negara Ngastina lho, Nger, anak Prabu Duryudana. Sidhom jroning pasewakan Pajogong tanpa sapa. Kapraban dening Sang Nalendra Tara. Rama mango mango mangonengi lerwo sing duka cipta berbuti mantana raras ong ong tidak madare katon praja negari Ngastina nalika semanten dereng purna anggena sami nalika semanten dereng purna anggena sami embal wacana nalika semanten kasaru gegaring jaba pihak ngarsa tangkapipun paseban pun amargi pisawanipun satring Dresila geni kadheraken satring Randu Gempulung Sang Bambang Wisanggeni kadheraken Sang Bambang Antasena Kancana Daya pihak njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Ngono wae. See Kembang popong tratebang rarayongan lung malengkong. Tumalon rumambalat wit kambil gading lir kembang karang sungsang. Jagat Dewa Bathara paman, paman Padari Sengguni. Wonten timbalan nggih anak Prabu, anak Prabu Jaka Witana. Dereng atos paripuranggen kula nampi sabda tama pangandikanipun Bapak Dewan Kresna Wandaya. Teka menika kula nampi praptanipun anakku Ling Dursila Geni. Boten pangling pun wisanggeni kaliyan Antasena ing Randu Gumbala. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu. Kawula nuwun sewu. Adat saben praptanipun wisanggeni wonten Praja Negari Ngastina menika namung badhe damel dadakaning pasulayan. Nggih, nanging nuwun sewu paman. Mbok bilih kemawon praptanipun wisanggeni mriku wonten wigatosipun ngemu wigati ingkang prayogi dhumateng ingkang putra. Menawi ngaten tumunten kula triandangu dumateng praptanipun wisanggeni menika nggih anak Prabu Jaka Witana. Paman ingkang sekeca sampun boten kirang prayogi anak Prabu. Anak nengani dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhung ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti wisanggeni sawise sira anakku cah bagus prapta ning Praja Negara Ngastina padha kanthi raharja sak praptamu wisanggeni. Ngaturake kula nuwun Pakdhe, Pakdhe Duryudana. Ing Ngastina antuk berkah pamujine Pakdhe Jaka Witana. Sawane anakmu wisanggeni ora ana alangan sewiji apa Pakdhe. Ya mung aku ngaturake basaku katura sembahku tampanana ya Pakdhe. Pakdhe Duryudana. Wisanggeni anakku tak tampa ora lewat pangestri wong tuwa Ngastina wae tampanana. Tak gegem dadake jimat prayogana wisanggeni. Kaya wis ora kurang prayoga. Antasena padha kanthi raharja sak praptamu. Anakku cah bagus Antasena. Antuk berkah pamujine Pakdhe Duryudana, slamet sowanku Dhe. Ana ngersaning Siwa Kurupati, ana ngersane Pakdhe Duryudana ing Ngastina. Ora ana alangan sewiji apa kepareng aku ngaturake basaku katura ya Dhe. Antasena tak tampa gawe lega-legawane wong tuwa. Ora liwat pangestuku wae tampanana nggih anakku cah bagus. Tak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayogamu nggonmu lungguh Antasena. Kaya wis ora kurang prayoga. Wisanggeni ana dawuhmu apa Pakdhe? Sowan ning Praja Negara Ngastina sajak sumangka teka aturmu ingkang mung sakecap rong kecap nalikane ndak timbali. Ana wigati apa wisanggeni? Ingkang sepisan aku mung arep kepengin tetinju marang kanan Praja Negara Ngastina. Ya ngaturke panuwun. Dongkap angka loro Pakdhe. Sowanku ngaturake sembahku sungkemku katura. Ana ngersane Pakdhe Duryudana ing Ngastina. Tak tampa. Banjur ingkang angka 3. Kakang Antasena, piye ni? Bintang tamune teka, Kang. Wis ben, wis ben. Teruske wae kok ora ngono. Dumeh wis teka njur kon ngentekke kon ngrampungke tekan semene ngono apa piye? Ora, ora. Yoga karo sinden wis do kesenengan kabeh. Lho, sebabe entuk duit matumpa-tumpa. Wah. Ya berjane wiyaga-wiyaga sing mawawan padha jumatan, Kang. Ah iya. Aku ora dadi aku ya ora entuk kok. Lah iya to, Kang. Lah iya. Wis ora dadi ngopo Kakang Antasena? Heeh. Dungkap angka 3, Pakde. Sowanku iki ngene. Aku iki wis mataun-taun digula wentah dening pepundhenku ya wong atuwaku para Pandhawa. Nanging saperangane lancur-lancur Pandhawa, saperangane putra-putra Pandhawa sing ora iso basa, sing ora iso tata krama kuwi mung siji Wisanggeni, loro Kakang Antasena ing Randu Gumbala. Banjur mula penggalih Wisanggeni bingung kepiye nggonku bakal ngaturake sembah bekti marang wong atuwaku wondene basa, unggah-ungguh, tata krama, lingguh wae Wisanggeni karo Kakang Antasena ora iso. Beda karo kadang-kadange para lancur-lancur Pandhawa liyane. Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja kae jangkep tata kramane. Lan sak liya-liyane Wisanggeni bingung, Pakde. Mula banjur kepiye nggone bakal Wisanggeni ngaturake sembah bekti kelawan wong atuwaku, kepiye carane nggone Wisanggeni bakal munjung. Bebasane munjung ingkung gajah senajan to omong ora ketang sak propirane Wisanggeni ngaturake bekti kalawan wong atuwane Wisanggeni ya karo Kakang Antasena, ya kuwi para Pandhawa ning negara Ngamarta. Yo Wisanggeni yo banjur ingkang mbok gayo apa? Ngene Pakde, saiki ngene. Gandeng aku krungu kondange nyebutake sartane sing tak aturake iki ora kok mung paribasane pawarta binetombok bakul sinambiwara, pawarta binandunging karna, teges ora mung kabar sing ngaya-wara, nanging Wisanggeni iki uga wis priksa dhewe. Jalaran nalika semono sadurunge Wisanggeni budhal ing Praja Negara Ngastina, aku wis dijarwani dening wong atuwaku ya kuwi Pakde Pintadewa. Pantil tenan lho kuwi. Ngopo to, Kang? Puntadewa kok Pintadewa? Pakde Puntadewa nalika semono njarwani kelawan Wisanggeni. Yo, Yayi Prabu Puntadewa njarwani kelawan anakku Wisanggeni. Iya. Nalika semono ngandhani Wisanggeni, sejatine negara Ngastina kuwi dudu kok darbeke para Sata Kurawa, nanging negara Ngastina kuwi darbeke para Pandhawa. Merga dok nalikane sawarga Prabu utawa Hyang Pandu Dewayana ya Hyang Pandu Dewanata nalika semono nalikane wis murut kasidan jati utawa lereh keprabon, nalika semono sawetara wektu teges ora suwe negara Ngastina dipasrahake kelawan para Sata Kurawa. Nalika semono ingkang dipasrahi miturut ngendikane Siwa Puntadewa, ingkang dipasrahi nalika semono ya kuwi Simbah Destarastra. Lah bebasan nalika semono ngibarate Kurawa ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Tumuli negara Ngastina malah diparingake ana ngersane Wakurupati ya ana ngersane Pakde Prabu Duryudana. Nalika semono wis dijumenengake dadi Prabu Anama ning negara Ngastina. Iki sing Wisanggeni ora mathuk. Ning atase nalika semono dhewe sawarga Hyang Prabu Pandu Dewayana, negara Ngastina kon balikke marang panguasane Pandhawa. Lamun Pandhawa wis dungkap dewasa, malah saiki Pandhawa wis padha gerang, wis padha duweni tedhak turun. Negara Ngastina kok ora dibalekke ning panguasane Pandhawa, rasane destun temen, Pakde. Mula anane Wisanggeni prapta ning Praja Negara Ngastina iki siji. Wisanggeni nggone prapta ning Praja Negara Ngastina ora mung ijen, nanging sak rombongan lho, Pakde. Praptane Wisanggeni ning Praja Negara Ngastina iki sak rombongan. Nalika semono aku ingkang minangka mandegani barisane para lancur-lancur Pandhawa ingkang wektu dina iki wis padha mesanggrah ana ing pesanggrahan Kuru Mandala. Mula kang saka kuwi gandeng Wisanggeni iki bocah utawa satur ingkang tansah ndugal kewarisan. Wisanggeni ora iso ngaturke dharma bekti kelawan wong atuwane Wisanggeni kalamun ta ora kaya mangkene carane. Merga ya mung negara Ngastina iki darbeke para Pandhawa. Pakde Duryudana. Jagat Dewa Bathara. Pupureban Pupureban Kresna Pandaya mriku kados pundi Pupureban? Mengko dhisik nggere perkara iki ingkang bapa sing bakal benerake nggere. Jaja muntap lir kinentap duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Oh, oh ngilahing astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Lho lho. Kok sik iki kok dadi enek kernet nang kene weladalah. Ngawu gawar ngawur ucapmu bocah ndugal kewarisan. Lah kok teko dadi ngarani sak geleme dhewe kaya mangkono kelawan nujung praja negara Ngastina. Ya aku iki ya Begawan Kresna Wandaya. Oh alah Kakang Antasena, piye ni? Iki sajake sing kelebu. Kelebu apa? Pemain bola apa? Lho lho. Kok kelebu pemain bola? Kelebu apa? Iki sing sajake kelebu wong anyar ning praja negara Ngastina. Wela. Pendhita anyar katon wini takoni sik. Iya. Takoni apik-apik ora kena mundur mengko aku sing nerajang kridane pendhita kuwi. Iya Kakang. Kowe Begawan Kresna Mandaya, iya pancen kepara nyata. Aku iki nujung anyar ning praja negara Ngastina. Aku iki ingkang dadi sumitra sartane ingkang dadi pujanggane para Sata Kurawa. Ya iki pendhita ing awu-awu langit Begawan Kresna Wandaya Wisanggeni. Oh ladalah jagat dewa Bathara. Nek ngono pancen kowe sing nalika semana Wisanggeni krungu kabar yen to praja Ngastina ana pendhita anyar sing jare arep murungke perang gedhe Bratayuda. Iya. Nanging ngene. Dudu kok kuwi sing arep tak rembug sartane sing bakal tak aturake kelawan kowe Wisanggeni. Wisanggeni. Ning atase kowe iki bayi wingi sore, ning atase kowe iki bocah sing durung mangerteni marang kahanan praja negara Ngastina apa dene negara Ngamarta. Lah kok delangap-delangap ucap mundur wili kaya grojokan weteh kaya betet sewu nembo mategalah. Ning atase kowe iki bayi wingi sore kok teko kowe kendel kemlewat ucapmu kowe sajak arep njaluk praja negara Ngastina. Wisanggeni. Aja ngawu gawar ngawur ucapmu, aja ngaya wara tembungmu. Yen to pancen kowe arep njaluk bali negara Ngastina marang panguwasane para Pandhawa. Aja kok sak para sekawan, aja kok sak pra 8, sak pra 16, sak pra 32 lan sak piturute. Iki sing dadi pepalange Wisanggeni nggonmu bakal arep ngrebut praja negara Ngastina bali marang panguwasane Pandhawa. Aku sing ora nrimake Wisanggeni. Nek kowe ora nrimake banjur kowe arep ngopo Begawan Kresna Wandaya? Ayo, kudu duwe ning kene papane wong neter kadigdayan. Metu njaba tak larak janji kowe iso nglundungke mestakane Begawan Kresna Wandaya. Negara Ngastina dadi kukupane para Pandhawa. Minggir ni, minggir. Iki sapa? Sajak kadange tuwa Wisanggeni ora trima. Heeh, Mbah. Iki ora pangling Raden Antasena, dasar para nyata. Ki Begawan Kresna Mandaya. Iya, pancen iki ya. Ya aku iki pendhita ing awu-awu langit. Pujangga ning negara Ngastina ya Begawan Kresna Mandaya. Oh, ladalah. Begawan Kresna Pandaya. Ki Kresna Pandaya. Nganggo SSN apa ora kowe? Lah aja ngawu gawar ngawur Antasena kowe arep ngopo sih, Mbah? Sekawit kowe nantang karo adhiku Wisanggeni. Antasena karo Wisanggeni iki ning ndi papan ora iso dipisahke. Antasena ning endi papan kuwi ora iso dipisahke kelawan Wisanggeni mergo wis dadi loro-loro ning atunggal. Antasena kelawan Wisanggeni kuwi satriya sing ndugal kewarisan. Iya, banjur kowe arep ngopo Antasena? Sik aku tak takon. Lah kok dadi sampean mepalangi karepe Wisanggeni nggone bakal njaluk praja negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Dasarku ora trima tan trimamu. Dasarku ora trima ning ngatasi Wisanggeni iki bayi wingi sore. Teko mulang sarak pangkardine. Delangap-delangap ucape ndrwili kaya grojokan weteh kaya bedet sewu nembo pategalan. Ning atase bocah kok arep melu urusane, melu perkarane wong tuwa-tuwa. Sik, Mbah, sik, Mbah. Nek sampean ngendika kaya ngono, Antasena sing ora nrimake jalaran ku sik. Wisanggeni kae ngene-ngene ya klebu lancur Pandhawa, Wisanggeni ngene-ngene kae klebu putra Pandhawa. Ya senajan ta Wisanggeni kuwi bocah sing ndugal kewarisan, nanging kepiye carane Wisanggeni iki mikir. Nggone Wisanggeni kepengin ngaturake dharma bekti kalawan wong tuwa, ya kuwi para Pandhawa senajan ta urung ana sak pucuk kuku irenge. Banjur karepe Raden Antasena merga tumrap Begawan Kresna Pandaya. Negara Ngastina kuwi ingkang duwe wenang siji Kurawa, loro Pandhawa. Lah Wisanggeni kuwi sapa perangane Pandhawa ya dudu. Lah kok teko dadi arep melu-melu ngukuhi negara Ngastina ki Wisanggeni derajat apa Antasena? Sik, sik. Neng kene iki sing aku ora trima. Wo, lah ya nek pancen kaya mangkono berarti wis minger kiblatmu. Teges le sampean ngendika, sampean ngucap kaya ngono kuwi teges mengaya-wara ora ngerti kasunyatan sik sak nyatane. Sik. Wisanggeni iki anake sapa aku tak takon, Mbah? Wisanggeni kuwi anak panengah Pandhawa ya kuwi Raden Janaka. Lah, Janaka kuwi utawa paman Janaka kuwi perangane Pandhawa. Wisanggeni kelebu lancur Pandhawa. Nek ngono tak takon. Wisanggeni duwe wewenang tumrap negara Ngastina apa ora? Ya nek miturutku duwe. Lah, duwe jalaran sebabe Wisanggeni kuwi kelebu turase para Pandhawa, Wisanggeni kuwi kelebu ya kuwi tedhak turune para Pandhawa, Wisanggeni kuwi lancur Pandhawa. Sik, saiki tak takon. Nek sampean dhewe wis ngakoni nek Wisanggeni kuwi duwe wewenang tumrap praja negara Ngastina, sampean tak takon eneng kene jejermu apa, Mbah? Tak takon sampean eneng kene jejermu apa? Jejerku dayoh. Lah, nek dayoh sampean duwe sambung rapet apa, sampean duwe sambung getih apa karo Pandhawa karo Kurawa? Tak takon. Kok iso ngarani Wisanggeni wong liyan drayan? Kok iso ngarani Wisanggeni bayi wingi sore dudu perangane Pandhawa arep melu ngukuhi negara Ngastina? Saiki tak takon, sing wong liyan drayan ki janjane Wisanggeni apa dapurmu? Welah. Ndapur-ndapurke kelawan wong tuwa. Ah wis ora urusan kok. Wong tuwa nek pakartine sak ngisore delamaan ora pantes diajeni. Welah dalah timbang kedawa-dawa Raden Antasena. Ayo dudu neng kene papane neter katigdayan. Ayo tak enteni ning alun-alun negara Ngastina. Jagat Dewa Bathara Paman, Paman Haryo. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh nggih anak Prabu. Kriwikan dados kerujukan keguyun dadi tangisan. Ngatasipun wisanggeni samangke kaliyan Antasena sampun damel daredah antawisipun bapa penemban Kresna Pandaya SSN. Sakmangke anggenipun badhe ngrebat kukupan negari Ngastina. Wiladalah nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih nyuwun sewu anak Prabu. Kula kinten sakmangke menawi wisanggeni mriku mboten dipun ndhakaken kamurkanipun tartentu namung badhe ngembet dumateng kawontenanipun para kawula negari Ngastina ingkang boten mangertosi kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kawontenan. Keparengipun Paman Haryo kados pundi? Keparenga paduka anak Prabu Jaka Pitana ngeparengaken ingkang paman ing kepatihan supados sakmangke tata rakiting gelar baris para sata Kurawa kedah tata-tata samata ing gati sawega ing diri supados sakmangke satata ngunduraken dhumateng pun wisanggeni sakadang lancur-lancur Pandhawa nggih. Pringaten kula pasrahaken dhumateng Paman Patih Hari Sengguni. Anggenipun badhe ngreksa katentremaning praja negari Ngastina. Nok-non ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit Paman Haryo Dimas Kartomarmo. Mbah nok-non wonten timbalan sinuwun. Gandeng kaya sepur sejiban panjenengan ingsun wektu dina iki. Marata diake wale-wale apa bubar kang padha sibuk. Ingsun nedya kundur kedaton. Mbah nok-non ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna katining mananggilan. Arsa Sang Nata Prabu Duryudana kundur kedaton juk saking dampar sono gnabun gambaran gading. Kadharaken Sang Yaning Muremban jadi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring Prabon. Kawisah saking mandur tindaknya Sang Sri Narana telamun katon saking mandur Sang Prabu Duryudana tansah munjuk syukur wonten ngersaning dat kamurwing dat.